Gara-gara telek men si men kelas yang buri gara-gara di tes tenana golek isi podang kuning iba bunga kurang ajaran. Wilujeng miyarsaken, wilujeng midhangetaken Mbah Kumis. Dene pamundhut panjenengan pun aturaken sareng kadang-kadang paguyuban pesta laras. Podhang kuning ingkang kabeh rasa. Yeah.
Kanca-kanca Wisnu Laras mangke dipun lajeng sesi jeman awit menika pamundhutipun pamengku gati harapkan Ki Rama Sera iki jemit banget si Mbah Kumis oke minum jemit yang rasakan pripun Pak Bayan kula nderek.